Ahli sejarah Ibnu Ishaq nyeritakno kejadian menarik, ilustrasi menarik sekali. Ada 3 orang benggolane wong Mekah. Abu Sufyan, Abu Jahal, Mbak Syarik. 3 orang ini tokoh masyarakat di Mekah. Sing gawe ngamplengi wong sing ngrungokno Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iki mereka ini. Konangan kok melok ngrungokno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya amuk wong telu iki. Tapi karena mereka bertiga ini tokoh Arab, itu mendengar apa yang dibaca Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu terus kepengin krungu neh. Wong liya gak entuk, tapi ini kepengin mendengarkan lagi. Karena mereka memang budayanya budaya sastra itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'arrif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Walamma qalu lasta mursalan ajaballahu ta'ala anhu. Bareng ngucap sapa musuh-musuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lasta mursalan, ora ana sira iku mursalan diutus. Masa Gusti Allah ngutus awakmu. Sing jawab ora Kanjeng Nabi tapi Gusti Allah dhewe. Ajaballahu taala anhu, jawabi sapa Gusti Allah taala anhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Yasin ana sing nafsiri padha karo alif lam mim sak piturute, ana sing nafsiri Yasin ku asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal Qur'anil Hakim, lan demi Quran sing berhikmah, sing bijak, innaka sak temene sira Muhammad laminal mursalin, yakti ku termasuk utusan-utusan sing diutus, tidak seperti kata mereka. Walamma qalu, bareng do ngucap sapa musuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wong kufar Mekah, a inna la tariku alihatina li syairin majnun. Ana ta sedune kita iku kon latariku kon ninggal sesembahan kita li syairin majnunin, demi penyair sing edan. Ora ngajari ngono. Inna la tariku alihatina li syairin majnun. Ajaba mongko jawab sapa Allah taala anhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala bal jaa bil haqqi wa saddaqal mursalin. Balik teko sapa Kanjeng Nabi Muhammad bil haqqi, kelawan hak dengan benar. Wa saddaqa lan benerake ya Kanjeng Nabi al mursalina ing para utusan-utusan. Fasaddaqahu mongko benerake sapa Allah taala ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Summa zakara wa'ida khusamaih, mongko keri-keri nutur sapa Allah taala wa'ida khusamaih, ancamane musuh-musuhe Kanjeng Nabi, ancaman terhadap musuh-musuhe. Nek wa'dun niku janji bisa baik bisa
buruk tapi nek waid iku jelas janji buruk itu Pak. Ancaman mana. Wa qala mangko dawuh sapa Allah taala innakum ikul azabil alim. Ora trima Gusti Allah njawabi ingkare musuh-musuhe Kanjeng Nabi Muhammad lan dakwaan mereka bahwa Kanjeng Nabi syairun majnun, tapi justru embek memberikan ancaman kepada mereka. Innakum sak temene sira kabeh ikul azabil alim, yakti ngicipi kabeh siksa sing banget larane. Walamma qalu lang bareng ngucap sapa wong-wong kufar musuh-musuhe Kanjeng Nabi, am yaquluna syairun natarabbasu bihi raibal manun. Ana ta yaquluna padha ngucap sapa wong-wong kufar musuh-musuhe Kanjeng Nabi, ngucap syairun, Muhammad juga nyair, natarabbasu bihi raibal maun, sing karek ngenteni ae kita bihi kelawan syair ngenteni raibal manun ing titi wancine mati, wayahe mati, tekaning mati. Jane ning gone Mekah itu kufar itu sendiri sudah macam-macam madani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macam-macam. Ngantek sing terakhir domoro ning gone sesepuh Mekah, Al-Walid bin Mughirah. Awat bin Mughirah ditakoki sampean piye, menurut sampean apa sing diwaca disampaikno Muhammad iku piye? Wah itu indah banget ya. Al-Walid itu dia sastrawan, ngerti sastra banget. Dan pancen pada zaman itu kan sastrawan itu merupakan tokoh masyarakat kelas atas itu, terutama penyair. Makanya Al-Walid ditakoki wong-wong di samping dia mengetahui sastra, juga sepuh, dianggap kesepuhan lah, sesepuhe Mekah. Wah, apa ya? Wong wis mulai goncang do jawab ngono. Terus lha kowe lha apa takok aku? Niku ana sing pating celotet. Ngono koyo wong edan ana. Ana sing muni iku kan maca syair, ndekne maca syair, maca sajak. Ambek Walid ditakoki. Kowe iku durung tau ora wong edan. Nggih mumpun. Lah piye wong edan piye? Guyang-guyu dhewe. Udo nang tengah dalan. Lah Muhammad ngono. Mboten. Lah iya jelas ora. Lah sing ngarani penyair iku takoki. Kowe kan ngerti syair, ngerti kaidah-kaidah sastra, kaidah-kaidah puisi. Sesuai apa enggak sing di omongno Muhammad itu karo kaidah-kaidah. Ngoten. Ayo. Terus Abu Jahal mau teko. Ngamuk-ngamuk iki meh mbok arahno ning ndi wong-wong iki. Kowe iku dadi panutan. Jadi panutan.
Wis diwarai ae madani Muhammad apa ngono ae lho pokoke. Pokoke Muhammad ben gak dipengaruh kok malah jajal-jajal wong uji wong barang iki. Wis nek kowe gak gelem ngarani syair, gak gelem ngarani wong edan, ngarani apa? Ya apa pokoknya aja iku Majnun ini jelas ora. Kene mesti nek madani Muhammad Majnun mesti diguyu wong doroh kabeh nek Majnun niku ngono kae. Muhammad ora ngono, waras wiris. Syair yang ngono, wong-wong udah ngerti kene kan ngerti syair kabeh. Ya kowe mbok arani syair ya diguyu wong juga. Kene sapa sing gak ngerti syair itu. Lah sing diwaca Muhammad itu apa syair? Lah iya wis aku ora usah kekenan, kowe ora usah mempengaruhi wong. Kowe dhewe klausul apa? Pokoke madani Muhammad ben diwadani. Ben pengaruhe ora ombro-ombro lho. Ana sing usul. Tukang sihir lah iki cocok iki walid iki cocok tukang sihir mergo tukang sihir yang ngono iso misahno dulur mbek dulur misahno bojo mbek bojo ya to Muhammad itu yang ngono iku bapake mbek anake lah dipisahan gara-gara bapake melok ndikne anake gak sing lanang melok ndikne sing wedok gak terus pisahan ya tukang sihir ae tukang sihir dadi sing terakhir iku Kanjeng Nabi dijuluki penyihir itu mergo diarani syair ya ora pantes Majnun ya ora sing ngarani syair Majnun barang iku iki sing diancam Gusti Allah innakum ladzaikul adzabil alim. Waras wiris barani wong edan. Balamma qalu lan bareng ngucap ya wong-wong kuwi kufar Mekah iku. Am yaquluna syairun natarabbasu bi raibal manun. Ajaba. Jawab sapa Allah taala anhu sange Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah in huwa illa dzikrun wa qur'anum mubin. Mbok arani syair piye, mbok arani penyair iku piye? Gak dawuh Gusti Allah wa ma 'allamnahu ora marai, ora mulang, ora ngajari sapa panjenengan ingsun ing Muhammad asy-syi'ra ing syair. Wa ma yambaghi lan ora pantes, ora prayoga lahu tumrape mama yambaghi lan ora prayoga apa syair lahu kanggo Kanjeng Nabi Muhammad. In huwa ora ana huwa ya sing mbok sebut syair iku mau illa dzikrun wa qur'anum mubin kejaba pepeling lan Quran sing jelas nyata. Al-Walid sendiri dah enggak cocok disebut syair itu, enggak cocok. Karena memang tidak sesuai dengan kaidah-kaidah syair. Bahwa ada ayat-ayat yang iso memper karo syairan itu kebetulan saja. Tapi keseluruhan bentuk struktur daripada ayat-ayat Al-Qur'an sama sekali jauh daripada sajak syair itu. Dasar dari sisi hakikat ya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan tidak pernah belajar ke mana-mana. Orang duwe guru liyane. Orang duwe guru liyane Gusti Allah taala. Jadi apa yang diketahui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lang diandar-andarke
Iku semuanya ya ajaran dari gurunya. Lah gurunya enggak ngajarin syair. Gurune sapa? Gusti Allah Ta'ala. Karena apa? Karena enggak pantas seorang utusannya Allah kok tarapnya cuma syairan. Kok jadi penyair itu rendah banget. Mbok bandingno iku syair mulai Imril Qais sampai sing saiki apa-apa iku. Zuhair apa Ka'ab. Ora ana apa-apane. Ora ana apa-apa dibandingno ayat-ayat Quran. Dia mempunyai struktur yang khas sendiri. Ono kadang-kadang bersajak seperti syair, tapi tidak bersyair. Tapi tidak selalu bersajak. Jadi ning gone aturan syair itu ono. Iki nek A B AB ngono iku ono. Jadi mburine A kabeh 4 bait. Ana sing AB, ana sing B A, ngono iku ono aturan itu. Ayat Quran tidak begitu, tidak ada itu. Meskipun kadang-kadang bersajak, banyak yang bersajak. Inna a'tayna kal kausar, pasol li rabbika wanhar, itu bersajak itu. Tapi ya tidak semua. Walamma hakallahu anhum qaulahum. Dan bareng ngikayatake sapa Allah Ta'ala anhum saking mereka itu musuh-musuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qaulahum ing ucapane kufar iku wong musuh-musuh Kanjeng Nabi, in hadza illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Ini Allah menghikayatkan, menirukan omongan orang-orang kufar Makkah itu. In hadza ora ana sapa iki sing disampaikno iku dadi viral apa yang disampaikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gegerno dunia Mekah nalika itu. Mereka mengatakan iki ora ana illa ifkun, kejaba ifkun, kebohongan. Iftarahu kang gawe-gawe sapa Muhammad hu ing ifkun. Lah kok iso dene gak tahu belajar kok. Wa aanahu alaihi lan bantu ing Muhammad alaihi ing atase ifkun. Sapa kaumun akharun, kaum liya-liya gitu. Oh, ndekne kaum liya sapa ne wong ndekne ning kono terus bareng-bareng Kanjeng Nabi Muhammad. Kentekan ukara dadi panjenengan rene. Terus jawab ajab Allah. Mereka mengatakan begitu ajab Allah. Maka jawab sapa Gusti Allah Ta'ala anhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka dawuh sapa Kanjeng Rasul, faqad ja'u zulman wa zura. Maka teman-teman datang mereka itu semusuh Kanjeng Nabi. Zulman, cara zalim. Zalim itu tidak jejak, tidak adil. Kosok wang sule adil itu zulm. Wazuron lan palsu zuran itu. Kalau mereka adil, pasti mereka tahu kalau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kaumnya ya mereka itu. Akharun itu siapa? Nah, mereka objektif loh. Ini zulman itu tidak objektif. Mereka tidak objektif. Mulai dari nome itu gerudak-geruduk dengan mereka semua itu kok. Mereka tahu persis riwayatnya Kanjeng Nabi. Iki tahu serawung mbek sapa, harus tahu semua. Karena itu kalau orang yang setia kepada akal pikiran, ya, betul-betul objektif, langsung percaya mbek Kanjeng Nabi. Sekabat Abu Bakar Siddiq bareng.
Oh, tahu persis diamati tenan Kanjeng Nabi mbiyen niku gak tahu goroh macam-macam, gak tahu belajar siiran, gak tahu bergaul mbek orang lain. Jadi nek ana sing muni Kanjeng Nabi gawe-gawe dibantu karo wong-wong liya. Iku jadi guyu, iku piye. Justru mereka itu yang gawe-gawe, yang zuran itu, zulman wa zuran. Wa qala an dawu sapa Allah taala raddan liqaulihim. Marang pengucape wong-wong mau, wong-wong kufar Mekah asatirul awwalin sing disampaikno Muhammad iku dongengane wong-wong kuno-kuno. Asatir itu jamak usturah, dongengan. Dongeng itu sesuatu cerita-cerita yang tidak berdasar. Ono kancil karo nolong timun barang ngono kuwi. Ketika mereka mengatakan begitu, Allah Ta'ala Qul anzalahu alladzi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Katakan Muhammad, dawuhna Muhammad, dongeng piye? Anzalahu iki mono sing tak sampaikan. Quran iki anzalahu nurunake ing Quran. Sapa allazi ya'lamu? Zat kang pirsa ya ladzi asirra ing rahasia fis samawati wal ard. Ing dalem pira-pira langit lan bumi. Bukan dongenge orang kuno-kuno. Ini datang dari Tuhan yang mengetahui yang samar dan yang tidak samar di langit maupun di bumi. Walamma qalu bareng do ngucap ya wong kufar musuh-musuhe Kanjeng Nabi yulkihi ilai syaitan nibaake ing sing diwaca Muhammad maksudnya Quran ilaihi marang Muhammad maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa asyaitanu setan mereka bilang itu wahai ini ya setan yang diwarai setan apa yang disampaikan dia itu setan yang memberi. Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala wa ma tanazzalat bisyayatin wa ma tanazzalat ora padha nurunake bi kelawan Quran sapa asyayatinu setan-setan buantai terus oleh Allah sendiri. Walamma tala alaihim naba'al awwalin lan bareng maosake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi mengatase kufar Makkah naba'al awwalina ing beritane wong-wong sing dhisik-dhisik faqala Nadr bin al-Haris sapa celatu sapa An-Nadr bin Al-Haris launasya laqulna misla hadza in hadza illa asatirul awwalin lamun ngarepake sapa kita maksudnya ndikne iki kalau saya mau laqulna yakti iso ngucapake kita misla hadza sepadane sing diwaca Muhammad itu wong in hadza illa asatirul awwalin ora ana apa iki sing diwaca Muhammad iku illa asatirul awwalin kejaba dongengan-dongengane wong-wong dhisik-dhisik. Mletene ya wong iki wong cerita-cerita dongeng-dongeng lawas aku dhewe ra iso nek aku gelem. Aku gelem jajal lah. Mun aku gelem. Nek gelem ana launasa iku nek aku gelem. Nek aku karep iso aku gawe ngono iku.
ajaba mongko jawab sapa Allah taala anhu saing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala, qul la ini tama'atil ins wal jin ala ayatu bimithli hadzal Qur'an la ya'tu nabi mislihi. Oh, dikilani ngono ae. Qul dawuhna Muhammad jajal aku jemene kok dapurmu. La ini tama'at amun ngumpul sapa insu manusa wal jinnu lan jin kumpul ala ayatu ing atase yen to nekake ya manusa lan jin bimisli hadzal Qur'an kelawan sepadane iki Qur'an layak tuna ora iso nekake ya ins lan jin bimislihi kelawan sepadane Al-Qur'an walau kana ba'duhum lan senajan ana sapa ba'duhum sebagian manusa lan jin mau libadin marang liyane zahiron saling mendukung. Mereka saling mendukung, saling bantu-membantu untuk membuat seperti Al-Qur'an ini. Tidak bisa. Dapurmu entok. Jawaban Nadir bin Al-Haris. Cerita dongeng-dongeng kula aku iso jarene nek gelem. Iki Quran ndak bisa. Lah nek wong apa tokoh-tokoh kesusastraan Arab aja ndak mampu. Ya, orang yang bukan Arab tambah meneh. Jadi sing paling pelik kesusastraan ning dunia iki kan kesusastraan Arab. Dia yang disebut balaghah itu terdiri dari berbagai jenis-jenis yang tidak ada di kesusastraan lain ya ada. Ono bayan, ono badek, ya. Macam-macam. Ono balaghah, ono kinayah, ono isti'arah, ono tasbih, wes luar biasa. Berarti nek kowe kepengin roh iku maca iku mu'allaqat misalnya, syair-syair yang dipajang ning gone Ka'bah nalika zaman jahiliyah itu kaya wae Amir al-Qais, kaya wae apa Antahiyah sak piturute. Kowe maca sangel kowe maca. Kok gampang Quran ya, kowe maca soalnya maca tafsir kok. Kowe wis belajar terus tafsir dadi ngerti Quran. Kowe gak belajar wangel. Ngono ae kono paling ngerti bayane tok, ngerti tafsire tok. Durung badhek. Badheke go ngerti. Wong saiki kan Quran itu hanya difungsikan untuk mengetahui maknanya tok. Sing akeh iku ya terjemahan Quran, tafsir Quran. Sedikit sekali yang membahas tentang keindahan Al-Qur'an. Justru itu mukjizatnya Al-Qur'an itu. Sampai orang-orang Arab yang punya bahasa itu sendiri tidak bisa ngungkuli. Sing jenenge mukjizat kan ngono kuwi. Ahli sihir ora iso ngatasi tongkatnya Nabi Musa. Berarti iki tongkat beyond, di atas sihir. Mulane sing paling iman pertama kali penyihir-penyihir. Ning gone Arab juga gitu. Mereka yang mengetahui sastra itu lebih cepat kalau mendengar Al-Qur'an masuk. Abu Bakar Siddiq. Ya kalau yang lain ada yang karena kebaikannya Kanjeng Nabi, karena kebaikannya sahabat Abu Bakar, tapi sahabat Abu Bakar sendiri dan banyak sahabat lain termasuk Sayyidina Umar bin Khattab
Itu iman karena Al-Quran. Karena dia menguasai sastra. Pada saat dia lihat Quran itu nggawa pedang meh dienggo mateni Kanjeng Nabi. Tiba-tiba dia baca lembaran isine surat Toha diwaca langsung lemes. Iki dudu langsung tahu. Ini dudu gaweane wong. Al-Walid juga tahu. Bapaknya Khalid bin Walid. Cuma orang Arab itu kayak Abu Jahal barang itu bisa nggak ngalahkan gengsi. Wong Arab itu terkenal gengsi nih. Mulanya sering tukaran perang itu karena gengsi. Guk-gukan karena gengsi. Abu Jahal tahu persis kalau yang disampaikan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu tidak mungkin bikinannya Nabi Muhammad. Dia ngerti loh. Mulai mudanya sampai 40 tahun itu dia tahu persis kehidupannya Kanjeng Nabi itu. Jadi tahu-tahu kok jadi begitu ngalim, bisa bicara tentang masa lalu, masa depan, sampai turute. Tidak mungkin kalau dari dia sendiri. Percaya. Itu ahli sejarah Ibnu Ishaq nyeritakno kejadian menarik, ilustrasi menarik sekali. Ada 3 orang benggolane wong Mekah. Abu Sufyan, Abu Jahal, Mbak Syarik. 3 orang ini tokoh masyarakat di Mekah. Sing gawe ngamplengi wong sing ngrungokno Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iki mereka ini. Konangan kok melok ngrungokno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya amuk wong telu iki. Tapi karena mereka bertiga ini tokoh Arab itu mendengar apa yang dibaca Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu terus kepengen krungu neh. Wong liya gak entuk, tapi ini kepengen mendengarkan lagi. Karena mereka memang budayanya budaya sastra itu. Kayak kowe ngono dangdutan ngono. Krungu sepisan itu kepengen neh ngono. Kowe yo jane yo ngerti nek iku saru nek kowe bolak-balik ngono dangdut ndelok dangdut iku saru santri yo bolak-balik. Tapi piye neh wong pancen kelangenan. Jadi 3 orang ini konangan suatu malam padha ndelike ngrungokno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus lho, kowe ngono. Kowe gaene ngene wong kowe malah ngrungokno ndikik-ndikik Muhammad maca. Lha kok yo ngono. Kowe kira yo sesuk ora sesuk. Muni sesuk ora ternyata sesuk ketemu neh. Sampai 3 kali. Akhirnya sampai 3 kali terus Syarik takok. Ini saiki bares saya. Kita sudah 3 kali konangan kita bareng-bareng ngrungokno. Jane nek menurut awakmu iku sing diwaca Muhammad itu apa? Piye? Menurut awakmu apa? Apa pendapatmu tentang yang dibaca Muhammad? Sing ditakoki Abu Sufyan. Abu Sufyan itu keturunannya Abdus Syams. Jadi di Mekah itu tokoh-tokoh itu DNA-nya atau Abdi Manaf atau Abdi Syams. Belakangan nanti ini orang-orang yang alim, khusyuk, ahli ibadah barang dari Abdi Manaf ini. Yang sini ini ahli politik. Mulanya Hasan Hussein kalah sampai Muawiyah, Sayyidina Ali kalah sama Muawiyah. Muawiyah itu anaknya Abu Sufyan. Ditakoki Syarik,
Jawab ya politisi bloko-bloko ya jawaban politisi lah. Lho kowe dhewe ya melok ngrungokno kok takok. Pendapatku. Lah pendapatmu piye? Nah, takok kowe wae angel kowe politisi. Nek kowe piye Abu Jahal? Jahal. Aja kakek cangkem Abu Jahal ngamuk Abu Jahal. Wes ah. Piye ae kudu ditentang. Oh, wis ora sambok takokno. Kita itu nek Bani Hasyim kok membanggakan ana wong sugih wae dhewe iso golekno saka kabilahe dhewe iki wong sing sugih ngkuli paling ora nandingi wong sugih Bani Hasyim. Nek ndekne bangga-banggakno duwe cewek wayu kabilah kita bisa golekno cewek sing wayu malah luwih ayu timbangane kono. Nek dene bangga-banggakno wong sing ganteng kene iso golekno wong sing ganteng. Ana yang bangga-banggakno sing paling gagah kene iso golekno wong paling gagah. Nek ndekne terus bangga-banggakno duwe nabi terus kene golek nabi ning ndi. Abu Jahal. Jadi Abu Jahal ngerti persis nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora goro. Cuma gengsinya ndak mau. Termasuk diantaranya menurut riwayat ya Abu Thalib itu juga gengsi. Khawatir kan nggak pernah diceritakan Abu Thalib itu mendukung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara fisik, tapi secara akidah keimanan enggak pernah diceritakan apa Abu Thalib iman apa enggak kepada Kanjeng Nabi itu. Tapi nek dimusuhi wong dibilani mbek beliau iya sebagai paman ngono ae. Tapi sebagai ponakane sebagai nabi beliau belum pernah ada cerita Abu Thalib. Bahkan pada waktu wafat itu ceritanya simpang siur. Ono sing kandha Abu Thalib terus syahadat, sing kandha ora. Iku sing diikuti ambekan Syiah itu ya sing syahadat iku. Wong iku ramane Sayyidina Ali. Syiahane muni ora. Mergo nalika meh wafat iku sing nunggoni wong loro. Kanjeng Nabi man sebut asmane Gusti Allah. Allah ono ae. Engko liyane aku sing njaluk nang ngapura. Ini wis meh ume Abu Jahal. Ayo kowe. Songkang-ongkang kuburan ameh balik ilat ngono. Jadi antara itu. Menurut riwayat ketika yang terakhir itu Kanjeng Nabi ngendika Allah nalken Allah ada umi-umi yang seperti Allah itu. Iku sing dikembangno mbek anu sing husnuzon Abu Thalib itu ya iman pada akhirnya itu. Kula ini tamaatil insu wal jinnu ala ayatu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithli. Tidak akan bisa. Meskipun mereka saling dukung-mendukung. Nek wong Arab ae ra iso apa meneh liyane. Wong saiki sekalipun orang Arab silakan sekarang kan bisa saling dukung-mendukung. Kalau kana ba'duhum li ba'din zahiran sekarang ini ada fasilitas komputer, ada internet, ada wah iso apa jenenge Zoom karo wong sing iso basa Arab ning kono-kono. Adalah gawe nek iso. Walamma qala al-Walid bin al-Mughirah. Iki sing tak critakno mau Al-Walid bin Mughirah. Bapake Khalid bin Al-Walid. Jadi sesepuh
sesepuh Mekah itu sing diikuti oleh kufar Mekah, banyak orang kufar Mekah itu dua itu anak-anaknya Islam semua. Iku mergo dungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika ditawani karo malaikat piye nek wong niki tak breki gunung atine kok atos temen. Kanjeng Nabi kan enggak, aku saya mengharapkan kalau enggak kena bapaknya anaknya, kena bapaknya anaknya, enggak kena anaknya putune. Kanjeng Nabi itu gitu. Semakan dakwahnya itu. Dan ternyata anaknya Al-Walid bin Mughirah, Khalid bin Walid. Anaknya Al-As, Amr bin As masuk Islam. Padahal pada waktu perang Uhud itu Khalid bin Walid bin Amr bin As itu masih jadi balane Abu Sufyan, memimpin sayap kanan mbek sayap kiri pasukannya Abu Sufyan. Nalika Al-Walid bin Mughirah muni inna hadza illa sikhrun yusar. Setuhune iki ku maksudnya sing disampaikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu loh. Ya, gampangane Quran itulah, Quran. Ora ana apa iki iku illa sikhrun, kejaba sihir yusar sing di langgengkan yusar. Jadi dulu-dulu sudah pernah ada, terus sekarang ada lagi yusar. In hadza illa qaulul bashar. Ora ana apa iki illa qaulul bashari, kejaba ucapane manusa. Ini setelah diskusi ambek wong-wong iku. Apa jenenge? Walid bin Mughirah iku macam-macam pendapat, akhirnya pendapat yang dia pilih itu sihir. Jadi Kanjeng Nabi itu dianggap penyihir. Karena Quran dianggap sihrun yusar. Tapi dijawab oleh Allah ajaba, jawabi sapa Allah taala anhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, faqala mongko dawuh sapa Allah taala kadzalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ya, kadzalika iku kaya mengkono-mengkono. Kaya omongane Walid bin Mughirah barang ngono iku. Ma'ata ora teka, ora rawuh sapa alladzina wong-wong min qablihim. Saking sadurunge mereka ini wong kufar Mekah. Min rasulin, saking seorang utusan pun illa qalu, kejaba ngucap sapa alladzina mau ngucap sahirun aw majnun. Nek ora diwadani tukang sihir, ya diwadani wong edan. Jadi ora aneh nek wong-wong kufar Mekah madani kaya dene Walid bin Mughirah madani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penyihir. Apa yang disampaikan Kanjeng Nabi Muhammad dianggap sihir, biyen-biyen wis entuk kula aneh. Nah, utusan-utusan gak ono sing gak dianggap tukang sihir atau majnun. Karena memang apa yang disampaikan itu di luar kemampuan manusia. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan ayat-ayat Quran ini wong Arab kan kewagete setengah mati. Ini bukan sihir tapi kok indahnya melampaui sihir. Bukan sihir tapi keindahannya melampaui sihir. Dan yang mengucapkan kok Muhammad. Golek cara untuk mengatakan bingung iki nek gak sihir ya wong edan. Ya padha karo nabi-nabi biyen-biyen. Allah dawuh
kadzalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun iku tasliyatan sebagai penghiburan lahu marang Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Gen gak mikir teman-teman Kanjeng Nabi aku diarani penyihir, wong aku iki nyampekno hak saka Allah taala. Kok diarani edan, diarani tukang sihir. Ndak apa-apa. Utusan sadurunge awakmu kabeh mbiyen sing ngono kuwi. Sikape kaume. Walamma qalu bareng padha celatu ya wong kufar. Muhammadun qalahu rabbuhu. Muhammad kapok saiki qalahu. Ngetingi ing Muhammad sapa Rabbu pangerane Muhammad. Jadi ada jeda fatrah agak lama. Kanjeng Nabi mendapat wahyu sampaikan, mendapat wahyu sampaikan, mendapat wahyu sampaikan. Tiba-tiba berhenti dek. Sehari enggak, 2 hari enggak. Gak ono. Wong-wong ha saiki pangerane ngangkel mbek dekne iki pangerane. Muhammadun qalahu rabbuhu. Ajaballahu taala moko jawab sapa Gusti Allah taala anu sang Kanjeng Nabi faqala ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Gak wa ma wadda'aka ora ninggal sapa Rabbuka pangeranira ing sira, sapa Rabbuka pangeranira wa maqala lan ora gedeng ya Rabbuka, ora omongan ngawur iku. Pangeran ora ninggal awakmu, ora gedeng awakmu. Walamma qalu lan bareng ngucap sapa wong-wong kufar Makkah, mali hadzal rasul yaqulu ta'am wa yamsi fil aswaq. Mali hadzal rasul kenapa iku iki utusan kok yaqulu mangan ya rasul atau ama ing pakanan wayam silan lumaku fil aswaqi ing dalem pasar-pasar. Lho jarene utusane Gusti Allah kok marung mlebu pasar barang. Jadi lho kok mangan barang. Berarti ini utusane Gusti Allah itu ya mesti bangsa halus ngono lah. Iki kok mangan barang iki piye to? Diledek-ledek itu. Dijawab ya ajaballahu taala. Mongko jawab sapa Allah taala anhu angking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Jawabane wa ma arsalna lan ora ngutus sapa panjenengan ingsun qablaka sadurunge ira. Kebanyakan ini memang tasliyah ya. Tasliyah itu membesarkan hatinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ejekan, keingkaran orang-orang di sekelilingnya itu, orang-orang kufar Mekah itu. Nadane membantah mereka, tapi sekaligus memberi tasliyah, membesarkan hatinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak iki. Wa ma'arsalna. Ora usah prihatin dia mau ngono. Panjenengan ingsun ora tau ngutus qablaka sadurunge ira. Minal mursalina saking para utusan illa innahum kejaba innahum stune mursalin layak kuluna yakti iku padha dahar ya mursalin atau ama ing panganan wayam sunalan padha lumaku ya mursalin fil aswaqi ing dalem pasar-pasar wis kaya awakmu kuwi utusan sing ngono kuwi ora kok bangsa halus. Nah, walamma hasadathu a'daullah. Semongso ngasuti ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa a'daullah,
musuh-musuhe Gusti Allah al-yahudu yaiku wong-wong Yahudi ala kasratin nikahi ing atase akeh nikahi Kanjeng Nabi wa zaujati lan garwa-garwane Kanjeng Nabi. Setelah Sayyidatina Khadijah Al-Kubra wafat itu kan Kanjeng Nabi banyak mengawini perempuan-perempuan. Dan kasusnya berbeda-beda semua. Kecuali Siti Aisyah, semuanya itu kalau kita lihat adalah janda-janda yang memang tidak ada yang ngurmati. Ada yang janda beriman, sekelilingnya keluarganya kabeh do musuhi. Nah, itu tidak ada yang segan. Kalau diambil Kanjeng Nabi, jadi istrinya semua segan. Sayyidatina Saudah itu malah sepuh banget. Suaminya perlaya, syahid di dalam perjuangan. Nah, iku wong Yahudi tajak yo gawene akeh bojone. Malah demuni waqalu ma himmatuhu illan nikah. Ora ana apa cita-citane Muhammad iku illan nikah kejawa nikah, arep nikah tok ngono ae. Ajaballahu ta'ala muka jawab sapa Allah ta'ala anhu. Tapi bukan ini saja, orang Yahudi itu dengkinya lagi itu sebetulnya bukan dengki kepada Kanjeng Nabi, pada orang Arab. Jadi ning Madinah itu ada ahlul kitab, yaitu orang Yahudi namanya. Orang Yahudi banyak sekali yang hidup menyatu dengan orang-orang Madinah. Orang Madinahnya sendiri terbelah menjadi dua kubu kabilah yang besar, Khazraj sama Aus. Nah, ini Yahudi yang ada di Madinah itu ana sing balani ya Khazraj, ana sing balani Aus. Nek perang antarane wong Yahudi sendiri dengan orang-orang Arab, itu wong Yahudi selalu ngeduk-ngedukno Nabi akhir zaman. Awas engko nek Nabi akhir zaman teka kowe tak lawan karo Nabi ku stikeoke kowe. Gak ana wong ngelawan Nabi menang gak ana. Engko Nabi akhir zaman. Perkiraan orang Yahudi itu seperti nabi-nabi yang lain yang dia ketahui, mulai Nabi Isa, Nabi Musa, sampai Nabi Ibrahim, itu semua itu orang-orang Bani Israel semua, orang Yahudi. Enggak tahunya orang Arab sing diweden-wedeni karo Nabi. Jebule sing duwe Nabi wong Arab. Karena Nabi Muhammad SAW wong Arab. Bukan dari Bani Yakub tapi Bani Ismail. Bukan dari Bani Ishaq tapi Bani sing wong Yahudi Bani Israel itu kan keturunannya Nabi Yakub. Nabi Yakub itu putrane Nabi Ishaq. Sing disebut Israel dalam bahasa Ibrani itu ya Yakub itu. Anak-anaknya disebut Bani Yakub atau Bani Israel. Ishaq ini putranya Nabi Ibrahim dari istri Hajar, Sarah. Sementara dari istri yang Hajar, Ismail itu. Ismail nurono Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rodok mangkele wong Yahudi ya iku. Ternyata bukan dari darah mereka. Pakola mengko dawuh sapa Gusti Allah taala jawabi mereka. Am yahsudunan nasu ala ma atahumullahu min fadli. Ana ta ngasuti drengkeni wong-wong sapa annasu yahsudunan nas.
Wong-wong itu musuh-musuh itu Yahudi a'daullah itu. Padha ngasuti annasa ing manusa alama atahum ing atase barang atahum kang paring hum ing nas sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking kanugrahane Gusti Allah. Pakot ataina mongko teman-teman maringi sapa panjenengan ingsun ala Ibrahim. Ing keluargane Ibrahim alkitaba ing kitab bal hikmah lan hikmah wa atainahum mulkan aziman lan maringi sapa ingsun hum ing alu Ibrahim mulkan aziman ing kekuasaan sing gedhe ya manusa iku duwe kelakuan iri ku lho dadi nek ana kancane ana wong liyane iku untuk enak iku terus hasud. Iku ora kok wong Yahudi tok, wong Islam barang ya ngono. Kabeh iku tak menungso iku. Sitoke dikon ngimami, sitoke ora hasud tok. Terus gawe langgar dhewe neh ben iso ngimami. Biyen ning pondok pinter aku kok. Sing dadekno imam tok ndikne. Terus gawe langgar dhewe ben dadi imam. Iku hasud. Apa meneh sing duwe warung sitoke laris sitoke ora ya ngono hasud. Apa meneh iki perkara gedhe. Wong Yahudi itu wasute mbek anu Arab niku. Mergo Nabi Ibrahim itu nurono disebut Abul Anbiya, nabi-nabi itu dari keturunannya Nabi Ibrahim, termasuk Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Ismail. Nah, sing putrane Nabi Yakub ini nantinya itu ana Nabi Isa. Pikirannya orang-orang Yahudi itu nanti berikutnya itu juga dari mereka juga itu. Jebule saka keturunane Nabi Ismail alaihissalam. Padahal mulai Nabi Ibrahim itu ya diparingi kitab, diparingi hikmah, diparingi apa sajalah oleh Allah Ta'ala ini. Biyen ora ana sing dihasuti. Bareng saiki putrane Nabi Ibrahim sing Ismail nurono Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tiba-tiba jadi hasud. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan mengajarkan kita untuk menghormati nabi-nabi mereka dan kitab-kitab mereka. Kita meyakini adanya Nabi Isa, Nabi Musa. Kita meyakini bahwa Injil dan Taurat dari Allah Ta'ala. Tapi mereka enggak mau mengakui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan busek ning gone Taurat ambekan Injil itu ada yang busek namanya Kanjeng Nabi Muhammad sebagai nabi akhir zaman. Itu hasud. Padahal orang hasud itu enggak mikir, itu kan Gusti Allah ya sak kersane Gusti Allah tuh. Meskipun menurut cerita itu, Dewi Sarah ini nggak punya anak, sudah sepuh banget. Ndelok Nabi Ibrahim senenge karo bocah kok luar biasa, karena bocah gendong-gendong, kerajaannya kok pengen duwe anak, aku kok gak iso. Terus dikongkon ngawini mbantune iku. Kan ngawini mbantu. Wong Afrika ireng. Lah iki kan orang kulit putih iki. Sarah itu cantik kulit putih. Tapi golekna bojo-bojone ya tetep digolekna sing sak ngisore ya mesti ngono. Wong itu gak gelem. Golekno maru kok sing luwih darbangane ndikne gak ono iku. Kowe gelem ya iku lho. Sake. Terus ajar iku kon
dilalah kersane Gusti Allah, bolak-balik kersane Gusti Allah. Setelah Dewi Hajar melahirno Ismail terus diuncalno ning ngene ora-ora iku padang Mekah sing gak ana wit-witane belas iku. Dewi Sarah duwe ya putra Ishak. Jadi Ishak terus nurono wong Bani Israil, Ismail nurono wong Arab. Ini andek saiki jeh tetep gak cocok iku ya mergo DNA-ne. Walam mastab'adu wallahu a'lam.